Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Padahal Pak Sony badhe nyuwun lagu pepeling kalian Blitar. Nggih mangke kula aturaken Pak ya, bacot kele nembang sindene akeh. Dadi aku nek ngene iki karo leren mula ngarep tak katekne, engko guyone ya tak katekke. Aku arepe nyuwun warangana sing manggon panjenengane Mbak Ellen Octavia. Lek mbiyen sinden kuwi jenenge Supreh Mulyati. Saiki Jeki Marusa. Ellen Octavia. Beda zaman ya, Mas, beda zaman. Mangga Mbak Ellen kula aturi jumeneng. Iki kaya nom-nomane Mbak Lucy bocah. Oh, jan lepuh. Angel golek gambar ngene iki. Nopane sing mlebu mo? Kan apa? Sing mlebu napane? Ora kok suapane. Teges iki disawang seger. Seger dulu ngoten nggih. Ngene iki kon kaos aku tangane dienggo dilanan tok ngono sapike. Harus disawang diwiling. Asmanipun sinten Cahayu? Ellen mo. Ellen sinten? Ellen tok. Ellen Octavia David. Nggih. Laras. Nggih, pun dangu dados warang kono? Tasik nembe niki mo. Oh, nembe niki. Nggih. Derek ajar jenengan ngoten lho. Ya. Yuswa pinten no? Tasik kenya to? Nggih. Mas durung di bojo. Dereng. Lho, catet. Kula ra ben rabi cah iki gendeng kowe. Gendeng tenan kula ra rabi. Dadi tasik kenya ya mergo awake lemu ngoten nggih. Nggih. Remen maem ngoten mau nambungan. Anu pernah sekolah. Nate. Anu napa? Sekolah napa? Sanawiyah. Napa? Guru mo. Guru. Nggih. Lho, kuliah? Nggih. SD, SMP, SMA. SMA terus kuliah. Nggih. Jurusan? Guru. Jurusan guru ya apa nek to? PGSD mo. Setikip. Nggih. Setikip singkatan apa? Jenengan mirenge nama setikip to mo? Iya, aku takut. Maksudnya guru, berarti sampean niku guru. Nggih. Iso mulang nek ngono. Nggih. Saya ngene nek kowe pancen kuliah, kowe berarti kuliah lho ya. Kuliah aku tolong ya anggen ya kowe iki muridmu. Sik cara sing kok mulang iki kira-kira bocah SD apa bocah SMP? SD mo. Oh, ya cara kok kono Bu Guru mau masuk kelas. Saking mriki? Iya. Nggih. Anak-anak sudah duduk di kelas. Nggih. Bu Guru masuk. Ya, selamat pagi anak-anak. Ngoten. Niki dianggap anu ta siswa kula ngoten ta? Kok nggawa mata pelajaran apa ngono lho? Alah ngoten. Iya. Oke, hari ini kita akan belajar matematika ya anak-anak ya. Enggak mau. Nggih, sinten-sinten kemawon anake Lura, anake Care, anake Bayan ngoten mo. Oh, dadi ngono ya. Nggih. Sampean maksudnya nyinden karo dadi guru pilih ndi? Apa guru kok anggap omprengan? Apa sinden profesionalmu? Utawa guru itu profesimu, sinden omprenganmu? Guru omprengane mo. Ngoten. Oh iya bener. Ya sakarepmu lah. Lah nggih mengke lek sindene omprengan jenengan pecat kula. Yo pecat kowe lagi apa bocah kok ngono. Duh meneh. Ya kregane. Pomaku sik enom mesti tak sir ngono. Ngesir sinten jenengan? Saiki wis ora wani aku. Oh mboten. Pun tobat nggih mo.
ora kok tobat karep duwe tapi cara nglakoni ngene wis rada rasa-rasa. Ngoten, alhamdulillah. Ning angen-angen ngono. Oh nggih. Bayangne ngono. Nggih. Ono anmu piye ngono. Bayangne. Anu tapa pikirane ngoten to? Angen-angene. Angen-angene nggih. Kira-kira piye ya ngono. Yo aturno tembang sing apa lho? Kowe tau nembang apa kae? Apa? Apa? Ngae iki ngombe. Imbangono katresnanku. Lah iki. Nggih. Gesah tenan. Lagu iki sing demenan. Lek latihan ping suwidak. Lho, wong ki jarene arep nyindeno wis suwi, nek ora gelem latihan serempak kowe ora tak genderi ora bakal iso. Ngoten nggih. Heeh, nadyan tok kowe iki sinden anyaran ning nek pernah nyanyekne nek ping 1000 paribasane, berarti jam terbangmu padha karo sinden sing profesional. Ngono. Ya, imbang ana katresnanku. Mu. Nggih niki buka celok nggih, Pak. Ha iya. Nggih. Apa? Kuping ki rada suda krungon. Mergo tas numpak kapal dalan ning Oh, kadose buku-buku ngoten kae nggih. sing urung mari. Oh, dari mantun nggih. Wayangan kula iki tebe-tebe, Pak. Kutai timur. Gumun mboten sampean. Ya, wayang apa? Saben dina mong ngelamun jroning sepi sampun amun tansah kagum wayanganmu tukang mas wong
Mbak. Matur suwun. Nggih matur suwun Rama. Sampun nggih niki? Apa? Sampun. Ampun. Nggih. Ya. Jan